Beredar kabar pedangdut Lesti Kejora mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan pada Rabu 28 September malam didampingi tim kuasa hukumnya. Kedatangan Lesti Kejora itu dibenarkan oleh Humas Polres Metro Jakarta Selatan AKP Nurma Dewi. Nurma menambahkan kedatangan Lesti ke Polres Metro Jakarta Selatan bukan karena pekerjaan atau silaturahmi. Kata Nurma, kedatangan Lesti Kejora ke Polres Metro Jakarta Selatan untuk membuat sebuah laporan terkait dugaan kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT. Hingga berita ini diturunkan, tim Warta Kota masih berusaha mengkonfirmasi pihak Lesti Kejora dan tim kuasa hukumnya. Diberitakan sebelumnya Lesti Kejora dinikahi Rizky Bilar pada 23 Juli 2022. Setahun menikah, rumah tangga Lesti Kejora dan Rizky Bilar tak ada masalah yang diketahui masyarakat. Mereka pun dikaruniai seorang anak bernama Muhammad Leslar Al-Fatih Bilar. Anda seorang laki-laki mencaci, memukul perempuan di tengah pasar, dosa. Padahal dia bukan apa-apa Anda. Alangkah besarnya dosanya kalau Anda seorang laki-laki memukul istrinya yang ibu dari anak-anaknya. Mencaci. Ketahuilah bahwa jika Anda mencaci orang di pasar sana, setelah Anda berpisah, urusan Anda selesai. Perempuan itu sakit hati, akan tapi bersama hilang wajah Anda, mungkin akan hilang itu rasa sakit. Tapi kalau Anda seorang suami mencaci istri Anda, setiap hari dia melihat muka Anda, alangkah zalimnya Anda. Laki-laki model apa seperti itu? Begitu mudahnya lidahnya berucap kalimat kotor untuk istrinya. Dan kita menemukan, kita sering membuka konsultasi, ada pengaduan seorang suami yang tidak bisa menjaga lesannya. Lesanmu wahai suami, engkau imam dalam rumahmu. Jangan sampai istrimu berubah, jangan sampai istrimu rusak tanggung jawab di hadapan Allah. Jaga lesanmu, perilakumu yang baik kalau ngomong. Laki-laki hebat tidak akan memukul istrinya biarpun istrinya layak dipukul. Anda bisa baik kepada Allah, tahajud tidak pernah putus, puasa nggak pernah putus, duha tidak pernah putus, Quran Masya Allah. Tapi kalau zalim kepada tetangga saja, Nabi mengatakan la khaira fiha, tidak ada baiknya, inna min ahli nari, golongan ahli neraka. Tetangga, orang di luar rumah apalagi di dalam rumahnya. Dan alangkah banyaknya orang tertipu. Kalau bicara tentang sujud rukuk Masya Allah, tapi dia tidak bisa menyanjung istri yang telah melahirkan 5 anaknya. Na'udzubillah. Modelnya model imamah, model jubah kelihatannya khusuk, mulutnya dzikir, sholawatan, akan tapi dia zalim kepada istrinya. Mau jadi apa dia? Mau masuk surga mana? Khairukum khairukum li ahlihi. Nabi mengatakan, kalau kamu baik, sebaik-baik di antara kalian adalah yang bisa baik kepada keluarganya. Aku baik kepada keluargaku. Kurang apa? Ini loh, ada model manusia semacam itu. Wah, kalau bicara ibadah, Masya Allah. Tapi istrinya dicaci dan diolok dan sebagainya. Na'udzubillah. Tolong sadar, hei hamba Allah. Kemarin itu ada juga artis perempuan itu cerita tentang seorang laki-laki yang menempeleng istrinya, kemudian begini apa istrinya itu, kemudian si orang tuanya istri itu datang, istrinya menyembunyikan bahwa baru ditempeleng suaminya dan dipuji-puji. Itulah yang benar. Itu kejadian itu asli nyata di Jeddah. Oh, Jeddah banyak orang bangsat. Apa mau kamu contoh? Enggak bisa, enggak boleh kekerasan di dalam rumah tangga, KDRT itu didukung. Zalim itu. Loh kan ada hadisnya itu. Nabi mengatakan suami itu boleh memukul istri. Hadis itu oke. Entah sahih entah tidak. Mari kita analisis. Nabi kan mengatakan seorang suami boleh memukul istri. Tapi dengan catatan tidak boleh di wajah. Itu loh, memukul istri tidak boleh di wajah. Yang kedua, tidak boleh di tempat-tempat yang vital berbahaya. Yang ketiga, tidak boleh ada bekasnya. Dimanapun kalau membekas, nggak boleh. Artinya kan sama saja dengan Nabi itu mengajarkan jangan pukul istrimu, kan gitu toh. Kenapa ada hadis suami memukul istri itu nggak apa-apa itu? Karena waktu itu budaya pukul memukul itu masih dianggap biasa gitu loh. Rasulullah kan ngajarinya perubahan itu kan step by step toh. Pelan-pelan. Tapi satu, Nabi tidak pernah memukul istrinya. Yang kedua, bahkan membentak istrinya pun belum pernah. Membentak aja belum pernah, apalagi memukul. Oh, kok alasannya itu terus dipukul? Enggak bisa, berbahaya kalau kamu dipukul suamimu atau kamu dipukul istrimu. Karena KDRT itu pelakunya bukan hanya suami. Aku lihat sendiri. Perempuan meng-KDRT suami. Suaminya itu petinggi, gagah top, kalau ditakuti lah. Di masyarakat itu dipukuli sama istrinya sampai akhirnya kan apa itu kalau apa itu naik ke rumah sakit supaya sebagai
Bukti hukum itu namanya apa? Visum kok, sampai di visum. Benar-benar terjadi. KDRT itu berbahaya sekali. Ada suami membunuh istri, ada istri membunuh suami, itu asalnya KDRT. Dan KDRT itu tidak boleh didiamkan atas nama menjaga aib istri atau menjaga aib suami. Enggak boleh. Kejahatan itu bukan aib yang boleh ditutup. Kejahatan itu aib yang harus dibuka. Gitu. Wahai istri, wahai suami, kamu kalau dipukul pasanganmu, laporkan polisi. Jangan main-main, nanti kamu bisa mati beneran. Gitu. Wahai suami, wahai istri, jangan main pukul. Sering aku lihat itu dulu, kalau sekarang udah nggak lihat. Istri lebam-lebam itu lari ya, dulu pas pernah kalau Ibu Nesola itu di tempat telepon umum tahun awal tahun 2000 kan, aku belum mau pegang HP kan. Dan memang HP kan masih sangat sedikit. Perempuan lebam-lebam. Ditanya Ibu Nesola itu, baru dipukuli suaminya. Ya Allah, suami macam apa? Kata Nabi, sebaik-baik kalian, wahai laki-laki, adalah sebaik-baik kalian kepada keluargamu, kepada istri dan anakmu. Dan kata Rasulullah, akulah contohnya, akulah sebaik-baik suami pada istri. Tapi nggak pernah mukul, nggak pernah bentak. Bentak aja nggak pernah mukul. Itu bukan aib yang boleh disembunyikan. Itu aib yang harus dilaporkan. Karena itu kejahatan, itu kriminal itu. Jangan mentang-mentang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallah dan seterusnya itu. Memaknainya serampangan ya kacau. Laki-laki itu adalah qawwamun 'alan nisa, yang menegakkan para istri, yang bertanggung jawab, membahagiakan tanggung jawab itu. Bukan kok terus berhak memukul. Waduh, kan kemarin di medsos kan agak rame itu. Itu konyol itu, hijrah kemarin sore, udah ceramah kayak begitu. Ya kacau. Pak Wan itu Islam sejak dulu aja, belum pernah disuruh ceramah ya. Ini baru kemarin sore itu ceramah itu loh. Ngerusak umat namanya kayak gitu. Jadi nggak boleh ada KDRT itu. Kalau kamu mengalami KDRT, siapapun wahai penonton YouTube, laporkan ke polisi. Sebelum kamu mati. Bahaya ini, jangan main-main dengan nyawa. Itu loh. Karena cinta ya, kok cinta kok sampai dipukuli itu gimana? Ya aku rela, ya itu goblok kamu namanya. Kalau pasanganmu itu mencintaimu, pasti tidak akan pernah tega memukulmu. Kalau kamu mencintai pasanganmu, pasanganmu memukulimu, pasanganmu itu sakit jiwa itu. Dan melakukan kriminal, wajib kamu laporkan. Biar ditangani polisi. Kalau memang sakit jiwanya harus diobati, ya biar masuk rumah sakit jiwa. Jangan kau biarkan. Bahaya itu, kamu zalim kalau menyembunyikan kejahatan seperti itu. Dan kamu sendiri yang rugi. Kadang-kadangnya aneh-aneh aja itu, Islam garis pekok itu. Aneh-aneh aja itu. Aduh. Islam itu memuliakan perempuan di saat dunia menindas perempuan. Fahamkah kalian? Zaman dulu itu perempuan ditindas. Zaman dulu itu perempuan adalah properti. Barang seperti mobil, seperti motor, seperti kambing, seperti sapi. Islam datang untuk membebaskan itu. Untuk memuliakan perempuan. Loh, kok malah sekarang perempuannya rela dijadikan properti, dipukuli. Yang dipukuli kan sansak toh. Malah ngajari perempuan lain agar, wahai perempuan, jadikanlah dirimu sebagai sansak suamimu. Ya Allah. Bejat kayak begitu itu. Akal sehat tidak bisa menerima, berarti agama juga melarang. Nah itu ya. Pak Wan itu ya sering memukul istrinya, tapi pukulan mesra. Pukulan dengan benda tumpul. Pakai melung guyu gitu dong oke. Ya kadang-kadang yang aneh-aneh ini. Ini udah jam 9:04 itu ya. Jadi mari kita bersihkan hati kita dari hal-hal yang tidak baik. Fokuslah kepada cinta, kepada mahabbah. Itulah, pada mahabbah, kepada Rasulullah,
pada wali-wali Allah, wabil khusus Maulana Sekumpul. Kalau aku, kalau kamu ya terserah, kan itu tuh. Pada guru kita, kan itu. Udah tenggelamkan dirimu dalam cinta, apa-apa nggak usah jadikan masalah. Apa-apa nggak masalah, apa-apa sip, keren, bagus, top. Betul. Enak jadi hidup itu nyaman, hidup mati kapan saja itu enak. Ini loh. Yang penting ketika mati itu hati kita itu benar-benar netral, bersih. Bersyukur, gembira, penuh dengan rasa himung kalau dalam bahasa Kalimantan. Nah itu baru benar. Jadi matinya tersenyum. Dan itu lah. Ciri orang yang husnul khatimah kan matinya tersenyum. Ya memang kok hatinya gembira kok. Lawang kita hati gembira itu kalau datang malaikat Israel belum tentu ya kita dikasih tahu aku mau cabut nyawamu jadi tetap gembira belum tentu loh. Iya toh? Tapi kalau membiasakan diri dengan gembira, aku mau cabut nyawamu silakan, aku tetap gembira. Ah cepet kan itu. Cepet kan itu. Nah gitu. Apalagi bawaan kita itu marah suudon sama malaikat Israel, aku datang mau cabut nyawamu. Malah sama malaikat Israel dibuat mainan nyabutnya itu. Tarik dikit, kembaliin. Tarik dikit, kembaliin. Rasain lo, kan itu tuh. Hatimu penuh kebencian, ya malaikat Israel juga mencabut dengan rasa kebencian. Kadang-kadang malaikat Israel itu suka iseng juga. Tarik dikit kan sakit banget kan itu dalam keadaan marah. Nah kalau ditarik nyawanya itu tidak terasa, kalau hati kita gembira nggak terasa. Maka para wali itu tidak merasakan rasanya sakit itu. Ada perkecualian tentu ada. Merasakan sakit karena minta kepada Allah. Rasulullah aja kan minta supaya rasa sakit tidak dihilangkan ketika beliau dicabut nyawa beliau kan itu. Ingin merasakan penderitaan umatnya yang gombes-gombes itu. Rasulullah itu ya memang raja kita yang sesungguhnya kan itu kan. Bapak kita yang sesungguhnya. Nah, malaikat Israel suka iseng loh. Kalau nggak percaya WA kasih nomornya. Israel. Israel kamu datangi, nggak dicabut namanya, cuma diinjak lehermu. Israel. Nah, bersihkan hati kita, makanya itu dengan hal-hal yang sifatnya duniawi itu kita itu santai bro. Nggak usah ingin ini, ingin itu. Yang kita inginkan, yang terjadi, yang sedang kita alami, inilah keinginanku. Lah kan enak toh. Harus begini, Pak Wan harus begini. Ya, Pak Wan itu punya nyawa sendiri ya, kok terus kamu atur-atur. Nanti Pak Wan nggak mau begini, malah begindong, kamu marah. Ya, soalnya kamu maunya Pak Wan begini dan begini. Pak Wan harus semau Pak Wan, ya, kan enak toh? Enak. Pak Wan mau begini kita juga enak, mau begindong juga enak itu. Bukannya ngatur-ngatur aja, bukan guru. Dulu itu ada itu, ponakannya bule saya itu, sekarang si Fahmi, waktu kecil itu. Kalau dia begini-begini, kemudian kalau ada orang yang besar gitu, orang yang dewasa itu, negur dia. Dek, kamu jangan begini. Langsung gini. Kamu itu bukan orang tuaku, bukan guruku, ngatur-ngatur. Wah itu. Makanya sekarang dia jadi manajer, jadi pimpinan, ya pas kan, karena dia tidak mau diatur. Yang benar gitu. Jangan ngatur-ngatur orang lah kita itu. Jangan ngatur-ngatur orang. Pak Kiai kamu harus begini. Lah Kiai kamu atur. Lah kamu aja berantakan gitu. Atur dirimu, atur anak istrimu. Nanti kamu dihabisi oleh channelnya Endras, mampus lo. Channelnya Endras itu apa ya? Channel rahasia. Pokoknya yang ngamuk-ngamuk ya mungkin channel Endras. Bismillahirrahmanirrahim. Harus ada orang seperti Endras. Kalau ada 1 juta, Indonesia punya 1 juta Endras, insya Allah semua hoak itu habis. Sayangnya kita cuma punya Endras 1 di sini. Jadinya tetap merajalela. Babun nayingan tanah cisna ini
Duna salisi bi ghairi idnihi illa li hajatin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wallahu. Ono santri saking gobloke, senengane KDRT lah, kekerasan mbek keluarga. Senengane nabok ibu Juni. Jenenge nabok, lapor kiai ne sing wedok. Yai, santrine jenengan dadi bojo kula men naboki. Coba hasil santrine diundang, "Nih Hamdani aja geman naboki bojo, nafakoi ra bener pegaweane apa?" Nabok kere nabokan. Suatu saat iku bojone lapor meneh. Yai sakniki mboten naboki tapi nyadui. Barang Hamdani diceluk kiai ini. Kowe jare saiki tukang nyadui bojone. Jenengan larang wingi anak boi. Nak nyadui dereng. Dadi dekne mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang naboki nganggo tangan, aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas wis jawab e. Gak jawab e. Lu kok cerdas iki, Pak? Wis ngaku alhamdulillah. Lah saiki lah nak dekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti alasan harame naboki mergo idza berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui, ora naboki tapi dadekno bojo ra dinafkahi utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok ku sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, iku luwih haram tak jamin yakin. Kecuali utang itu kok alpat iku salah sing wedok pola. Ngerti kira kok utang apa? Tapi nak utangi digo sembako salah sing lanang mesti. Utang kan ya iso didelok-delok kan. Nak utangi nggo sembako salah sing lanang. Jebule utangi nggo kartu kredit wah ya pola nah iku. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki ana wong sing sarong iku pas sak dengkul. Terus ndekne nak ngadeg iku aurate jek ketutupan. Tapi nak rukuk jengking otomatis pupune itu. Iku salate batal lu ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Jawab dan. Cara kowe ngenteni rukuk. Nak cara sampean? Gak apa-apa musuh padha entenge lho. Gak polling. Gak polling. Cara kowe batale ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Ayo cek, gak usah wedi lho cek. Gue makili ulama atau makili awakmu? Gak polling. Cangkemmu, darurat atau dibakas. Oh, warwan darurat busuk. Darurat sholat udah jadi darurat. Wah, bocah kok. Oh, ayo. Ya nak kok ngisor kan gak dihitung. Nah itu lama berdebat. Terus ketika engkau rukuk nyatane pupune ketok, iku kowe darani kok apa? Salate rasa apa batal? Lah iku yo ribet yo. Nek kowe darani batal iki cerita wong alim lho, ora cerita kowe. Nah barani batal pertanyaane ngene, salat sing darani salat ora takbir nganti salah. Wong urung nganti bar kok mbok arani batal. Kowe nak lunga ora tok Jakarta jenenge lunga Jakarta apa ora tok Jakarta. Jadi itu terus jadi debat. Definisi sholat itu nganti salah. Mau ngurung nganti salah kok barani. Mau ngurung ono wujud sholat. Ngurung ono. Darani wujud sholat kamilan itu sausé apa? Sausé salah. Wujud sholat kamilatan sausé salah. Lha kok yang ngono kan ulama itu mesti debat. Tugale wong maca Quran darusan salah niku ribet. Bapak riyen nggih sering debat mek wong ahli makhraj. Ngono kok angel. Timbang maca Quran kelira-keliru ora ono darusan. Jare sing kiai sing toleransi. Kowe seneng nek ana wong ra kepengin iso. Ya ora seneng ben iso. Lah ya carane ben iso ya latihan. Lah latihane ora oleh. Artinya kalau Anda tidak toleransi kesalahan, artinya kan anggap latihan itu enggak boleh karena latihan mesti salah. Itu debat-debatnya bapak bagi kiai sing khusuk-khusuk. Rada ribet njen ngadepi kiai khusuk. Terus kali kok ngene, ana mantan preman cek tuatonan, bareng seneng-senenge tobat meneng masjid. Menadzan komat. Ana kiai liya risi mergo mantan preman. Masjid kok digoni preman saiki ngene-ngene. Debate ngono. Misale ke ditakoki. Apik ndi sing ada nang fase wong saleh? Jawab sitok-sitok. Gak jawab ya. Apik ndi sing ada nang saleh wong fase? Gak jawab ya. Apik wong saleh kan?
Tapi nak diwalik pertanyaane. Apik di produksi mbek wong saleh mbek nguyai segoro. Wong saleh ora usah mbok kon muadzin wis saleh. Ambek dadekno wong saleh. Apik di. Nah, mulane jare bapak, lah anak preman saiki do adzan nak menawa barokah udan adzan terus isin nabe preman meneh. Ya iku mahalul istihad kan. Sing sitok kiai setuju dikei ruang adzan, kayak kadang-kadang menawa ngimami barang tapi gak madem-ngetan gitu. Justru barokahnya dipasih itu terus ono isine lah nak apa? Badhe preman malih kan isin lho, Beb. Tapi di saat yang sama gini ya khawatir orang jam 11 sesadat lagi. Kok saking semangatnya nang jam 3 wis. Jenenge ora roh hukum. Nah, halal ngono iku wis mahalul istihad, wis gelem ra gelem, fikih iku ya gelem ra gelem nabrak. Mulane nganti saiki dadi perdebatan ana ning duwe sewa ana darus macane fan jabasat. Fan khobasat. Wes fan kadang sak kalimat diwaca ping 7. Wah mandek ro. Aduh sing ngrungokno nganti bingung. Sing maca yasa wae ono. Yasin diwaca apa? Yasa. Batin gue iki sabah model di. Wa suwazadahu bastotan fil ilmi wal jimas. Ribet ya. Oh. Kene nganti bingung sapa opo. Jebule wal jisem diwaca apa? Aduh ribet. No? Amrut. Repot. Repot. Ya eling-eling ya. Jadi ngaji dawuh Said Muhammad itu kudu diwaca wong alim. Maksudnya wong alim ben ngerti kenapa Said Muhammad nambahi walaisa makna hadza anna haula faqat hum al khuffat padha walaisa misale jam'u bainal ukhtain huwa al muharram faqat wa inna ma khurimal jam'u bainal mar'ah wa amatiha wala bainal mar'ah wa khalatiha. Bahkan fikih nambahi kalau dua perempuan rungono ya apa dua perempuan yang andekan satu ini lelaki gak boleh kawin karena ada hubungan mahram, maka dua perempuan ini tidak boleh tahta rajulin wahid. Padahal itu gak ada di Quran. Tapi wong nak sing diakal mesti ngerti filosofi harame benal ukhtain mergo hubungan mahramiyah. Lah nak ngono ma'a amatiha mbek buliknya juga punya alasan yang sama. Nanti dari bapak nak ngelatih usul fikih, bapak kula nak ngelatih usul fikih. Nah, usul fikih asline ora usah dielmokno ya iso. Wong Jawa ku pinter usul fikih. Cuma ya ora roh pancen wong goblok. Napa? Al-mazkur yang disebut itu kan enggak jaminan. Misalnya ngene, bapak nyontokno gampang, kulo cek emut betul. Ana santri saking gobloke, senengane KDRT lah, kekerasan mbek keluarga. Senengane nabok ibu Juni. Jenenge nabok, lapor kiai ini sing wedok, yai santri ini jenengan dadi bojo kula men naboki. Coba hasil santri ini diundang, nih Hamdani jogeman naboki bojo, nafkah ora bener pegaweane apa? Nabok kere, nabokan. Suatu saat iku bojone lapor meneh. Ya isane mboten naboki tapi nyadui. Barang Hamdani diceluk kiai ini, kowe jare saiki tukang nyadui bojo, jenengan larang wingi naboki. Nak nyadui dereng. Jadi dekne mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang naboki nganggo tangan aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas wis jawab e. Gak jawab e. Lu kok cerdas iki mari. Same. Dene sing ngaku ning jenenge same. Lah wis ngaku alhamdulillah. Lah saiki lah nak dekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti alasan haramnya naboki mergo idza berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui, ora naboki tapi dadekno bojo ra dinafkahi utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok iku sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, iku luwih haram tak jamin yakin. Kecuali utang itu kok alpat iku salah sing wedok pola. Ngerti kira kok utang apa? Tapi nak utangi dienggo sembako salah sing lanang mesti. Utang kan ya iso didelok-delok kan.
Nak utange nggo sembako salah sing lanang. Sebelum utange nggo kartu kredit wah ya polah nah iku. Bareng diamuk lha Mas di bojo elek hiburanku ya tuku mobil wah ya. Ya ono wong wedok wae tak takoki. Mbak, senenganmu kok dolanan. Lah ya lek Gus di bojo elek uga dihibur. Bojoku wis elek gedut keriting. Jadi kadang kita harus mendengar. Jadi hiburannya itu di mobil ini. Jadi yang gerono wedok senengane di mobil macam-macam kudu dicek terus ngelanang iku. Terus sing lanang wis ganteng kok bintang film kan wis iktifa. Cukup lah hiburan sing lanang. Welek keriting gendut kan yo repot. Wes dong ya, jadi kudu faham illatul hukmi. Ya faham napa? Nak naboki haram mergo nglarani nyaduki ya haram. Dadi ana bojo utang-utang tangga ning urusan sembako nggih. Karena itu sama-sama ida. Lah mulane Quran namung ngendikan innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman sing diharamno mangan donyane cah yatim. Aku ora mangan kok nyolong sepeda montore kok. Quran ngaramno kan yakulun apa? Iki ora yakulun tak cukup bedho sing mangan bedho sapa? Ya ora ngono le dul cok goblok iku. Mangan donyane cah yatim masine ngrusak hake yatim. Lah mangan sak puluhan 20-an haram meneh njupuk mobil bocah kok goblok kok ora. Paham ya? Jadi tetap iki ngaji ulumul Quran ya terus niki jan tak titip-titipno. Niku pesane bahasa lu ngaji dititipno. Mulane Mbah Mun ngaji kula riyen niku iso tafsir baru kae ngaji fikih mbek Mbah Mun. Lah lucu kula ngaos fikih ngaji usul fikih. Tapi akhirnya iso tafsir karena perangkatnya diterang. Bareng wae kula ngaji tafsir pun pinter. Riyen kula ngaji Mbah Mun Jamul Jamek ngaji mahal. Jadi pancen ya pantes pinter kula ngaji riyen ngaji. Iya ana perdebatan. Dadi muridé Mbah Mun ngaku pinter mbek ngaku goblok kabeh ndi. Nak ngaku pinter sombong, nak ngaku goblok isini-sini gurune iki milih ndi. Aku mending ngene, Gus ngaku pinter rak sombong. Aku ngaku pinter ben ketok guruku barokah. Mane sange barokahe guruku muridé pinter. Nek ngaku goblok kowe tawaduk gurumu sing sumpah di murid koyo kowe ya. Iku ora tawaduk elek-elek waris to mriku. Paham ya? Sekaya ana wong ketemu pangeran, Gusti kula teng donya nu melarat mboten nangsal napa-napa. Sawangane Allah ora tau ngekeki nikmat. Nah, tok kawula sing mlete. Ning donya piye, Cung? Top Gusti. Wae turu kula nggih turu, mangan nggih kula mangan. Umume kula rabi nggih Pak Yu. Habis pokoke top Gusti. Oh, pangeran seneng. Syukuri, Cung. Timbang tawaduk takoki pangeran ning donya apa? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya payu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi engko Gusti bojo kula judes rewel ora karuan. Dal anake yo pirang. Ya tak waris menek ketemu pangeran ning dunya ya apa ya? Top wae Gus. Presiden mangan kula yo. Nah, wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umume tiyang sugih do diutang kathah teng bank kula nggih kathah. Dadi gaya kula mun gaya wong sugih. Wong sugih umume urusan kathah kula nggih. Urusan kula nggih kuwathah. Wong sugih tagihane kathah kula nggih. Pangeran seneng mergo iso ngitung nek. Mulane kula niku seneng. Kula niku terkenal pinter asline ya risi, tapi kadang nggih seneng. Sakake Mbah Mun. Yo ngisi yo isin to mulang ngene ya ono kok tetep goblok. Dadi nek ana wong saleh ngaku pinter, iku niate ora sombong tapi ngregani guru. Ngandelen Kanjeng Nabi wis meneng nek ana wong wa mabini mati robi kan apa? Fatis. Sahabat takok iki dia apa jong sugih wis. Dia apa di sandal di macam-macam. Sing diitung sandal. Terus takok lha kenapa apa ngitunge sandal? Lho teng Mekah kan padang pasir gak di sandal gak sembayangno. Mu sandal nikmat terbaik. Lho kula ora rasane kula nate ning Masjid Haram sandalku ilang. Mau moro hotel 600 meter. Ampun tenan. Mulane tahu ana sahabat tuh amen ngeluh wae ora dipo-po mek Nabi takoki kowe ora nikmat mboten Nabi kula wong paling kiri. Jare Nabi takokane lucu. Lah kowe di sandal gadah. Ya wis saiki ora usah di sandal. Nah ampun Nabi kicat. Lah ya berarti di sandal tok iku wis stop, apa? Kok kowe di celana wis stop. Wis ra di alpat lah di celana. Kowe iso bayangno di alpat ra di celana. Kowe iso bayangno di alpat. Kayak milih ndi misale, tak kei alpat, tapi ora duwe celana. Tak kei celana. Ora duwe. Gak milih ndi ta? Celana berarti.
Udah selono lah, ya mulai ada apa? Mereka itu ya nilai apa? Selono. Kehormatan aja. Ya sebenarnya tak kau pangeran ya, ning dunia diopo, gadah top. Umumnya wong sibuk ge, menteri-menteri sibuk rapat kula ge bedino rapat. Ayo apa kita ngerdu rapat wis. Lah wong larat-larat tenan ngopi, ketemu kancane ning pertelon. Ngono ku sibuke ngalang-alangi wong sugih. Mulai bisnis perdukunan sampai ngayal. Sampai golek wit sing ra terkenal. Golek pring tepuk merah delima. Merah delima golek tekek pira sing pirang apa? 1 kilo ya? 1 kilo apa ya? Khayal apa ya? Batin pangeran sik pinter ya. Nyate ana debat. Lah nek entuk mobil udah kok omahe sapa? Yo ning omahku, yo ora ning omahku, padahal ora ono mobil. Aduh. Dadi intine nate jae setunggal, pokoke kula suwun sing ben ketemu Allah mulai sakniki ini kudu eling nikmat. Mulane jare Imam Ghazali ini teng Ihya wa na'uddu ni'amallahi 'alaina tafakkuhan. Kulo sik apal tak bire wa na'uddu ni'amallahi 'alaina tafakkuhan. Dadi dhisik fikih ora kok mau wong roh hukume salat wajib ta ora mboten. Termasuk fikih iku ta'al binaan min sa'atan. Ayo rene ayo do iman bareng-bareng. Ternyata ngitung. Alhamdulillah ya diparingi iman. Ya aku dunya alhamdulillah misalnya aku ditakdir kafir koyo opo nelang. Alhamdulillah di bojo masa judes sementing ora keceluk jum. Alhamdulillah dia anak. Lah anak tapi kan nakal. Lu nemen aku lu. Lah anak tapi kan ramuga lagi pisah di aku ping 3. Wa walazilu wa na'uduni amallahi alaina tafaqquhan membicarakan nikmat Allah taala dianggap kealiman fikih. Napa kealiman? Mergo Allah mengajari kita kon eling nikmat. Ana banyu dawuh Allah taala antum anzaltumu minal musni am nahnul munsif. Kowe iso mangan, umpama Allah negeri ra iso mangan iki. Coba kamu logika, air itu kan di tanah. Tanah itu teksturnya itu kan menyerap air. Logikanya air itu tidak ada. Coba, air itu kan di tanah. Di bawah tanah ada magma. Logikanya air itu tidak ada. Wong banyu nak sorno ning tanah mesti ngresep. Ngresep mesti ini ku ngisor terus nganti entek, enggak tersentuh kita. Tapi nyatanya Allah iso ngelola supaya banyu tetap ada. Padahal bumi ini ada magma, ada minyak, ada macam-macam. Makanya Allah selalu menanyakan kita, kul ara'aitum in asbaha ma'ukum khoron, fama ya'tikum bima'in ma'in. Misalnya banyu itu hilang, normalnya malah hilang. Secara teori itu normalnya air itu hilang. Tapi gara-gara mikir rai-raimu niku di banyu dijekno, benar arah mangan enak ngombe banyu sak gligen. Lha tapi wong wis lali nek ra dielingno yo. Lali. Saiki ana wong ndek Alphard kowe ngiler, ana wong duwe Innova, mestine kowe ngiler ana ngombe banyu putih. Wong ora ana Alphard ku jek urip. Yen ora ana banyu mati. Penting di Alphard mbek banyu. Banyu mlane ki ndek banyu ora duwe. Anggap ae kowe cah pinter, mau duwe sing penting. Wis mulai pinter ya. Pun ngantos ya ada. Kok setengah dong? Ya niki kula waos Sahih Muslim di rungokno mawon nggih niki termasuk nak tenggene kitab kula halaman 107 judule babul doain nabi li ummati wa bukai syafaqatan alaihim. Nah, niki teng kitabe Mbah Fauzan teng juz kalih. Niki cetakan sing ketika Ki Fauzan ngaos Mbah Hasyim Asy'ari halaman 42 juz kalih. Terus niki kitab buyut kula nggih buyute banyak orang di sini. Niki kersane beliau gadah amal nggih kula waos ngangge kitab Mbah Fauzan. Mriki wonten ijazah-ijazahipun Mbah Hasyim. Niki kitab Sahih Muslim ketika ngaji Mbah sinten Hasyim. Terus diterangaken tentang saakine Nabi teng umate. Kula waca guys, dirungono sing nggo kitab dirungono. Sing ora paham ya mbok paham. Anggepe ngregani guru no. Lha kok ngono iku. Sing ora paham mbok paham ku yo ganjaran, mergo ngregani guru. Ben gurune seneng sawangane. Paham. Sing ora paham ngetokno ora pahame yo ganjaran, mergo jujur. Nah, dadi milih ndike ganjaran jujur apa ganjaran nyenengno guru? Nyenengno guru ya. Pilihane loro ya. Dhuwur di jujur nyenengno wong liya. Nyenengno guru. Ini muridnya Mbah Mun Bib Muhin.
Mun kula waos ya. Jadi kita ben tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula sukane mukadimah nggih. Nabi ngadepi pangeran iku kan ya repot. Misalnya kowe nakal, ya nakal tenan, ora misale. Misale kowe nakal, ya pancen nakal. Nabi ku cara nuruti bingung gak bingung. Dilaporo pangeran apik nyatane nakal. Dilaporo nakal, lha wong aku pemimpine kok ngelek-ngelek umatku. Ya dadi nabi ku yo bingung, ngadepi kowe ku yo bingung. Lha karepan ngadepi umat sing wali-wali kan enak. Sale nabi ngapura Abdul Qadir Imam Syafi'i kan enak. Iku matem mat nggih umat kula. Ya terus budi ora piye-piye ape kan selesai kan. Tenak kowe. Iku matem mat. Urusane mbek debt collector terus iku sapa? Kan yo ribet. Di barno iku umate, dibelo iku kasuse wae. Debt collector yo ribet to. Lha boten iki tenan niku. Lah sampe nabi nang akhirat tuh yo mikir kowe. Iki tak dudono hadis yo sakake. Lah Nabi Ibrahim milih. Ini ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing cerita mboten kula. Nabi ku ngadepi umate ku ana sing kaya Ibrahim. Ibrahim ku anggere bengi muni faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti sing anut kula nggih karuan kelompok kula, nak tiyang sing mboten pati bener nggih mugi-mugi jenengan nyepurane ka. Nah Nabi Isa gak pati tanggung jawab. Carane ngendikan ngene, intu azibhum fa innahum jenengan siksa nggih monggo kawulane jenengan. Sing damel nggih jenengan monggo mawon. Rada ribet Nabi Isa. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi gak intervensi lah. Cara basa saiki mboten jenengan siksa nggih monggo, jenengan sepuro nggih. Dari Nabi Muhammad aku kon melok sapa? Maksudnya aku sebagai nabi sing akhir iku. Alhamdulillah Nabi Muhammad kena khitab anitabi millata Ibrahim. Hanifah berarti waman asoni innaka ghafur. Dong ya. Nah, saiki tak wacana hadis ben sawangane pinter no. Nek ora iso pinter ya maling gak sawangane pinter. Mergo mantas syabba fi qaumin fa min. Ora paham ilmu tafsir lah nggowo kok etasasiah ngalor gitu. Ngaji apa Kang? Ilmu tafsir. Karangan apa Said Muhammad? Sing mulang sapa Gus Pak? Tak top Kang, top. Sapa sing ra roh tope Sayyid Muhammad. Lah nek wonge protes, lha kowe kok top sing aran ngono. Drengki kok mbok rumat. Nah misalnya kono meragukan, mosok kowe top sing aran. Sing mulai ya sing aran top, sing mulang top, sing diulang ya mestine top. Utawa ngene proses oh. Proses. Hadatsani Yunus bin Abdul Ala As-Sadafi akhbarana Ibnu Wahb bin qala akhbarani Amr bin Haris anna Abu Bakar bin Sawadah. Mriki tulisane Sawadah. Nah kitab sampean Saudah ya berarti beda kitab. Narano tulisane berarti ra duwe kitab. Tasawu an Abdurrahman bin Jubair an Abdullah bin Amr bin As anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ta'ala mau sapa nabi qala wahi ta'ala. Jadi nabi membaca dawuh Allah taala fi Ibrahim ing dalam Ibrahim mesti tentang Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungannya dengan Allah ketika maturno tentang umate dawuh rabbi innahunna adlana katsiram minan nas faman tabi'ani fa innahu minni man asani fa innaka ghafurur. Kula arah rasane dadi guru teng sarang niku nek kok Mbah Mun yo bingung. Ha bocah sing mbok ulang udah pinter tak goblok. Yo bingung. Ngene ku Mbah Mun go ngetes. Kok aku jawab goblok? Iku gak masuk definisi guru sing calon kiai. Mergo dianggap guru sing watake ngelek-ngelek santrine. Mergo kula nggih nate di pengalaman ana guru tak kok Mbah Mun ngoten, "Dono akal ya ngeten-ngeten, Mbah Mun serah bakat kiai, wong kok senengane ngelek-ngelek santrine." Dadi iku ternyata digo ngetes tok. Lah aku pengalaman tadi. Piye murid? Ya sakai. Piye bocah-bocah sebab ulang saya ya zaman akhir gelem mondok bar. Mulane pengalaman iku penting dadi. Sebenarnya tak koi pangeran nggih ngoten. Piye ha do ngaji kok elasasiah do paham. Ngertos sih, do paham. Paham apa paham nek niku jam ngaji. Lah di bang muni paham isine terus dites. Makom Balyadin ae no. Sampai Allah Imron. Coba lagi jah, ya saya rodok gaul sih Pak Ali. Ya, jadi Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innomini wa man asani fa innaka ghafurur. Terus waqala Isa alaihi salam in tu'adzibhum fa innahum ibaduk.
Nabi Isa kan kaumnya kan Nabi Isa nabi paling loro kabeh. Ora ana nabi loro kaya Nabi Isa. Sing seneng salah, sing gedeng. Nabi Isa sing seneng beliau berlebihan iku ya salah. Mergo terus darani Isa ibnu Allah. Jadi sing seneng berlebihan salah, mergo terus overacting darani Isa iku ibnu Allah. Sing gedeng salah, yaiku darani Isa iku anak zina mergo ora duwe bapak. Mulane cara nabi paling loro iku Nabi Isa, sing seneng salah. Sing gedeng yo salah. Iku repot. Kok kiai nasibnya lagi elek ini. Kiai nasibnya elek ning desa terbelakang. Sing seneng ya ora tau salam templek. Sing gedeng kepen ganggu, lara-larane kiai. Paham? Sing seneng ora tau salam templek mau ngel-ngelo tok. Ya ono sing nasibe cek ngono ya ono. Wis lara-larane kiai. Sing seneng urung nyupot, urung dadi donatur, sing gedeng nyoal. Wah, seribet. Ono kiai sing ngono to. Oh jujur teman. Ruwet. Angel. Ya iku ning Sahih Muslim ya, judule nderek teng mriki teng Syarahun Nawawi nderek Kitab Syafaah nggih nderek napa? Kitab. Zaman golek imam lah terus bab awal niki teng Muslim cetakan niki niku mboten ben sampean kan nak sarah kita ora bakal duwe lho. 107 ning gone Sahih Muslim sing biasa niku. 107 juz 1. Kalau kula waos teng nggih kitab Mbah Fauzan ya. Kula alhamdulillah wau napa? Kula mohon matur kalian Pak Najib ketua yayasan supaya sareane Mbah Fauzan niku diperbaiki. Kiriyen sing lami nderekno Mbah Hasim nu kiai napa? Fauzan. Terus teng mriki nu riyen termasuk induk Raden Asnawi terus kiai sinten? Fauzan. Fauzan itu adik kandungnya buyut kula. Terus buyut kula namanya Sofia. Niku sami-sami putrane Mbah Maksum. Maksum niku bin Soleh bin Asnawi napa? Sepuh. Terus ya mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ora iso matur nuwun mbek wong ya ora matur nuwun mbek Allah Subhanahu wa taala. Nah kanjeng Nabi ngadepi umat iku repot. Nak anut Nabi Ibrahim modele ngono, nak Nabi Isa modele ngono. Lah aku iku anut modele sapa? Padahal Nabi kena khitab fabi hudahumuk tadi. Ya terus akhirnya Nabi farofa ayatehi mongko ngangkat sapa Nabi ayatehi yang astolorone Nabi wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma ummati. Akhirnya Nabi ku nyuwun sewu cara bahasa saiki gak ngambil sikap. Ape muni umatku apik kabeh ku ya kok bodoni wong. Misalnya sampean ini terus Nabi takoki pangeran piye mat umatem. Saya sedanten. Kok kredite akeh. Wis utang bank jek nganggo sertifikate wong kan wis. Paham ya? Ruwet gak? Wis utang jek kas masjid. Ono nek sing dikasus iso mangan mergo ngrumat yatim. Ruwet gak? Ono sing mulai entuk dhuwit mergo adol agama ruwet. Lah terus dilapor clear sangka masalah kan gak iso. Tapi Nabi kon lapor elek wong ya ora iso. Nabi wong apian kon nyebut elek wong ya ora. Akhirnya semua Allahumma ummati Gusti niku umatku lho. Lah ya terus piye pokoke niku umatku lho. Dadi ora pokoke niku umatku lho. Aku dhisik takok Mbah Mun ngono, piye bocah-bocah bolang tambah pinter wis. Pinter mboten niku tetep santri jenengan wong mondoke teng mriki. Aku mriki ono. Wong mondoke teng mriki. Iki jare Mbah Mun lucu. Pinter kowe. Pinter wis survei no. Pengalaman. Ya kaya kowe misalnya iki ditakoki mertuamu, kadang kan ngetes dok, piye cung bojomu? Kowe terus crita niku ambek kula wantun ngene mantu elek, cerita elek. Tapi kowe muni, suwae mbek kula. Mertuamu yo ngerti, mosok wong kaya kowe diapik. Mosok. Jawab pengen, piye mawon iku bojo kula nggih anake jenengan. Wis ora sambut jawab, piye mawon tak warai pinter bocah. Setuju ya, diwarai pinter ya. Ya betul, setuju. Soalnya rasa dijawab Allahumma ummati. Wes ketemu hadisnya, ketemu aja. Ini loh, ono bahan batas ya. Ono ketemu. Ya ngaku ini dan baru kayak. Yang kamu pegang pakai tangan kiri itu berarti. Ya enggak itu sudah pas. Ah itu.
Judulnya apa itu, Beb? Nah, itu terus. Farofa ayatihi wa qala Allahumma ummati. Udah ketemu. Jadi Nabi boten ngendikan yo ora muni elek. Yo ora muni. Yo ora muni apik ku piye. Ana wong biasa medhit kan. Bareng wae pengajian pakanan apa ya ono. Ku biasa medhit kok sugane akeh. Ya dhuwit kas masjid iku santai. Mumpung ono sistem pembelanjaan apa? Wah, anggur abang ngono akeh. Dene sing lahap mung ora tau mangan enak. Aduh. Nah, ya muga gratisan mau. Dolan iki ning omahe ya gemblok iku kok mergo. Mergo nganggo dhuwit ide. Ono gak sing ngono? Kata ya akeh. Akeh dan. Contohnya sapa kula ngono. Terus jadi Nabi boten ngendikan mau waqala Allahumma ummati. Terus bakalan nangis sapa Nabi. Dari Nabi boten ngendikan iki tapi tangisan seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala itu orang nangis piye? Bodoni ku Nabi kok bodoni. Ngelek-ngelek wong Nabi kok ngelek-ngelek umat. Jadi Nabi ngendikan ummati wa bakalan nangis sapa Nabi. Sing nangis kekasih pangeran faqala wa azza wa jalla ya Jibril idzab ila Muhammad wa rabbuka alam fasal huma yubkika. Jibril cek takoki Muhammad iku kasih nganti nangis iku sing nangisno iku opo? Cara aku sing nangis barno. Wis gak penting wae. Terus kasusnya jelas nek nangis mesti utang wis kasusnya jelas. Nek gak diambuk bojo ya utang. Ora dipercaya anak tangga, anak iku kan jelas. Iki Kanjeng Nabi. Akhirnya faqatahu Jibril alaihi salatu wasalam fa asal fa akhbarahu Rasulullah bima qala wa alam faqala wa ya Jibril idzab ila Muhammad. Idza budala sira ila Muhammadin marang Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqul mongko ngucap sira inna sanurdika fi ummatik. Inna sak temene ingsun bakal muasno ingsun ka ing sira fi ummatika dalam urusan umat sira. Mesti meskipun Allah roh kowe fasik, ya pirsa tenan anak sampean fasik, pirsa banget, datane kan lengkap napa? Datamu ora sekedar ning mahfud ning bank lho ana. Wangel temen rangno kowe. Datam salah ora sekedar ning mahfud. Ning bank ana ning kejaksaan ana ning. Wong ning donya wae bek apa meneh. Wangel temen rangno kowe. Tapi piye-piye kowe umate Kanjeng. Jare pangeran, ya wis mat aku ora delok umatmu tak delok iku kowe. Kono le menangisi ngono wis umatmu yo apa? Wis swarga yo wis. Dadi sing didelok ketuane. Dadi inna sanurdika fi ummatik. Jadi beja-bejane wong sing dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane burda nak ngalam Kanjeng Nabi iku wala yadi ka Rasulullah jahu kabi. Idil karimu tajalla bismimun takimi. Jenengan niku nabi sing paling raufur rahim, nabi sing paling sayang umate. Sehingga ketika Allah dengan sifat muntakimnya, sifat yang menyiksa karena umate nabi akeh sing salah. Allah ndeloke Kanjeng Nabi Muhammad sing di sifat raufur rahim. Sehingga Allah akhirnya gak sida nganggo sifat muntakime tapi nganggo sifat sing ghafure. Jenenge apa wala yadika Rasulullah jahu kabi idil karimun semoga idal karimu tajalla bismimun takim. Saking pintere burda iku berdasar hadis iki. Jadi USB. Jadi ya wis akhire bejo. Mane semono sing aran burda ngendikan fa innali dzimatan min hubi tasmiyati Muhammadan wa huwa afal khalqi bidzimami. Gusti kula di perjanjian mbek jenengan. Napa jenengku Muhammad? Ora Muhammad ora oleh disiksa kekasih jenengan. Padahal sing kasih jenengan Muhammad sing Rasulullah. Tapi piye-piye aku nganti jenengku padha saking senengku. Kudu ora kena siksa. Ya ana wong mokong ngono iku ya ana. Jenenge fa innali zimmatan minhu bitasmiyati. Dadi wah iki aman double. Wis jenenge ya putune aman double. Jadi wong seneng pangeran itu terus malah rodok-rodok maksa. Ada faktornya seneng guys. Apal to ora mau? Wala yadika Rasulullah jahu kabi idzal karimu tajalla bismi muntaqim. Ya akhirnya dawuh Allah inna sanurdika fi ummatik wala nasu lan ora ngeleng ingsun kang sira. Kula waca sarae nggih ben hormat teng Mbah Fauzan, hormat teng Syekh Kiai Nawawi sing aran Allah sana hadal hadisu mustamilun ala anwa'in nal fawaid minha bayanu kamali syafaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi wa tinaihi bi masalihihim wa ihtimamihi bi amrihim.
Terus wa minha istighfaru raf'il yaden. Jadi dalile ngangkat tangan nak donga ke hadis niki buktine farofa'a yadehi. Jadi kesunatan nak donga iku ngangkat tangan. Mergo nek hadis iki farofa'a. Terus wa minha al-ibasyarah al-azimah li hadhil ummah. Zadaha wa syarafan. Bima wa'ada Allah biqauli sanurdika fi ummatik wa la nasuka. Wa hadza min arjal ahadits li hadhil ummah. Muhtab ta sarah Nawawi. Wa hadza min arjal ahadits. Ini hadis yang paling memberi harapan pada kita. Ayo demen alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoknya iki wa hadza min arjal ahadits. Ini hadis di antara yang paling memberi harapan. Lha iku Nawawi ngendikan ngono iku cek ra trimo. Au arja. Tidak sekedar min tapi arja. Jadi orang kok yang diantara yang paling memberi harapan, ya hadis yang paling memberi. Lo kasus begini ketemu pangeran tuntas yakin. Ngaji we mergo endo kok masalah. Amin. Seneng wali hiburan. Nang omah kan masalah terus ziarah. Ya ganjaran mergo ora ning kawi ngono wae. Buktine apa sekali uripe seneng ya lali. Ya lali pangeran, lali wali, lali sekabiane. Ya untungnya duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi niki wa hadza min arjal ahadisi li hadil ummah au arjaha. Jelas ya niki. Niki tengene Syarhun Nawawi, Imam Nawawi. Ayo dibaca biar jadi saksi. Ini yuk di sini. Oh niki murid yai nggih ngaji kula lami. Baca ya ben dadi saksi. Jangan kan. Tutun. Bisyarah. هذا الحديث مشتمل هذا الحديث قال المؤلف ونفعنا الله بعلومه على الآمين. هذا الحديث مشتمل على أنواع من الفوائد منها بيان كمال شفقة النبي صلى الله عليه وسلم على أمته واعتنائه بمصالحهم واهتمامهم بأمرهم ومنها استحباب رفع اليدين في الدعاء ومنها البشارة العظيمة لهذه الأمة زادها الله تعالى شرفا بما وعده الله تعالى بقوله سنرضيك في أمتك ولا نسوءك وهذا من أرجى الأحاديث لهذه الأمة أو أرجاها أرجاها Alhamdulillah. Terus wa minha bayanu aizami manzilatin Nabi sallallahu alaihi wasallam indallah. Dan Nabi itu luar biasa posisinya ning kersane Allah taala. Nganti umat sing bulet ae gara-gara sing didelok ketuane disepuh. Oke, baiklah. Terima kasih kepada semua teman-teman karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share video-video di channel Putra Jawa Jos ya. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.